Dromunya. Lah wong anu iki, guys. Apa syuting flash dikakno kok nek dipot koncone PC malah Karo dalan. dalan. Aku nek mataku kena flash sampe ndelok kowe ra ketok kok pisan. Dek iki kae malah ra ketok. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Emang jengkeran nanti syuting gede mangga yo. Di channelnya Deli Sois. Nah, apa yo guys? Pemba. Awake lemes. Awak iki nganu, aja sambat. Tak ceritae guys gak sambat nih. Aja Ngombe sambat. es. Kena es yo pilek. Kowe yang BS gak cokot-cokot. Ora cokot-cokot tapi pilek langsung. Wetenge iki piye wetenge ngene? Kok gayur kayak utang. Lah wetenge Sinta iki lho ambek aku gede aku. Sampai aku kan lah wong sing dipitoni sing anu malah gede sing. Ya cilik yo. Anu yo. Anjir, Mbak. Lah maraya awake cilik yo metenge. Bar USG Dik. Wis ketok yo, Den. Wis nganu yo. Kayak bunder. USG iki kok nek 4 dimensi raine ketok tenan ya, Pak yo. Maksudnya ki mau. Jelas yo, Den. Kok gamblang. Gamblang. Oh, kuwi nganggo ngono-ngono kuwi beda. Iya. Yo lek pempisan iki 4 dimensi, Mbak. Tiuti nek nyelak aku. Ti iki lho. Wis anu. Lanang. Jarine lanang yo. Muga-muga ya lanang tenan. Lanang wedok anake, Mbak yo. Anake. Tapi kok wis jelas ketok. Arek sok metune piye wong amel dhisik lanang yang metu wedok. USG ping 4 nek gak ping 5. Urung pasti bener ya ngono kuwi, Ndek. Rene. Sing Dapin malah ra ketok. Dapin. Dapin USG ping 4 gak ketok. Mbah peri kae. Ketok ngene lho. Lambene dikecit ngene. Wong ndase sirahe kan ning dhuwur, sungsang bocah kuwi. Sungsang. Alah, sungsang. Pengen telu sungsang neh, apa bayi kok sungsang neh. Oh ya ora malik bocah kuwi aku. Heeh, ndek ning dhuwur. Ning dhuwur ae. Jadi manuke iki mang di kawet ngene lho, Mbak. Gak ketok. Heeh. Apa nek peri kae ketok ora? Harusnya sirahe ning ngisor ya. Iya. Sikile ning Nek sing dhuwur. Dapin cah aku ket ndek kae nganu ora tau olahraga mergo wis roh nek pingko yo bakale operasi nek apa aku paling yo mau Ngono kae jarene nek sing ora tau nek sungsang kon jengking nek esuk ning kasur. nganu ge sungsang ki bukan berarti males ora jengking beraktivitas ngono kuwi mergo kandungane iki ngene lho. Wis ngono kok kowe kae. Aku ket gawan bayi pi ngene nek kudune kan ombo nek ombo bocah ki mang iso molak-malik. Ngono ki aku nek kakean pola malah kaya amel. Ketubane pecah. Amale pecah ya. Iya, mergo aku jenenge anak pertama pengen lahir normal ki apa sing jengking tak lakoni ben ndang nek lahir ben ora sisa ngono Mbak. Iya. Terus nyapu ki malah kakean pola malah dadi gawe aku. Mbuh, ora normal menawa. Yo pertama koyo ngono mang urung wayah lahir, kedua keguguran, gak yo sing ketiga tak hati-hati ya guys aku kutang dadi gawe neh. Soale ki aku angel, guys. Metenge nah yo ning iki nek ape ngerawat bayi ki mang ki koyo piye no aku ki. Rasane sing pertama gering kan yo trauma sampai 8 wulan iki gering lho. Untune loro. Terus sing kedua kecer gak yo sing Dapin gak yo tak eman-eman ngono Mbak yo. Sehat nek Dapin iki tapi kudu ngluyur ning cepu wae. Cara koyo saiki lho. Kudu ning cepu wae. Ora ketang tuku pop es ning cepu. Kudu roh taman, kudu roh keramaian bareng ngono turu. Ngantek 9 wulan ning cepu wae yo. Mbah tuku pentol 5.000, mbah tuku apa pengen ning cepu wae. Wong dewi-dewi yo gawan tapi bayi. mangan apa oke. Malah kudu njaluk Dapin ngebu yo. Heeh. Ngono iki ngebu Mangane mangan. kudu njaluk mangan semet ae. Ngebu ndek. Kayak imet mangan nih, ngos-ngos kok enak met rene. Pengen inu. Ya kudu njaluk ae ngono. Tok rezeki Mbak ya. Njaluk ora. Aduh duwe. Duit ki mah kok pasar, Mbak. Tak kira rezekine 2.000 mah. Blonjo ki apa-apane entek, lombok brambang bawang ya. Kabeh. Nang ndi Mbak rezekine? Duit.
Loh. 100.000. Abang-abang. 100.000 dari Mbak Lia Anggraini yang ada di Sidoarjo. Iki rezeki kanggo Mbah Kemi. Saketan loro apa ngene? Ngono. Ngene ya. Iki 100.000 beliau ndek bengi iki TF 100.000 kelunting Mbak, nanti titip kanggo Mbah Kemi uang 100.000. Nggih. Nggih Mbak, matur suwun. Iki Mbak Lia iki wis KTS bolak-balik Mbak. Dari ya. Iya wis Pas tahu. jamane Mbak ini loro kae lho. Loro ya. Apa saurunge barang kaya wis tau. Ping 3 nek gak ping 4 iki nek gak ping 5 lali ya. Ndak kok kon nyateti ya guys, tapi nek wis tak simpen kuwi ya anu wis pernah bopo ngono ya Mbak ya. Tahu. Lah ndekne nek wong sekarat. Iya. Roh tak critakno gak apa-apa ya. Critakno. Nek wong keranjingan guys, merekenek. Suarane wedok tapi telepon ae. Aku samar nek kuwi banci yuk, Mbak. Yo, Mambu anu. lah nek suara kaya suara iso lanang iso wedok ndak roh kuwi. Pone telepon ae. Ngene. Merekenek. Merekenek koncelen bakso calen pelek mblenek. Apa kirim duit piro? Apa 2 juta. 2 juta kira-kira. Wo sak ngene. Nanti nganu apa 1 juta tak kasih 1.500.000 yang Mbak Isma 1 juta 500 yang jenengan 1 juta. Nanti jangan bilang-bilang Mbak Isma ya kalau saya kasih 1 juta. Membubukan. Terus aku ngene, lah wong aku tak ana ngene, lah wong aku ya selisih 50 aku ora iso turu. Aku nek duit tak dono lho. Iya ta, Mbak? Mbak transfer ning dia tek enek duit piro tek 100 tek 1 juta tek tau sing amanah sapi kae pirang puluh juta kae. Rekening Tak apa dono ya? lho. Nominal apa bukti. Bukti transferane. Sakmene iki dikongkon ini itu dan lain sebagainya tak dono. Wis ketoke nek bawang bajingan cah. Soale ra nyoto, Nah, merekenek aku kon Tekok. 1 juta kuwi 500 ae. Jarine ngono. teko apa ae? Terus tekok Bajune ukuran piro? baju, ukuran berapa? Ukuran Ngedebus jebule. anak berapa? Berarti tukang bohong. Terus sampe njaluk foto. Ajung-ujunge njaluk Njuk foto. foto, njuk rekening, njuk Nomor rekening, nomere sapa-sapa. njaluk nomerem, terus njaluk nomere Mbak Jessica. Kan aku asline yo duwe nomere Mbak Jessica, cuma aku ngomong gak duwe. Lah engko nek wong Aku apik. duwe nomere wong-wong kabeh, tapi aku nek dijaluki nomere sapa-sapa aku emoh ngono. Privasi, ora izin dhisik mbek Aku wong. ki nomor yo umpama njaluk ning aku kudu izin mbek wong sing duwe iki mah. Aja lancang. Ora lancang terus tak weh-wehno ngono kan. Nek nomere sapa ae. Ku nek diseneni wong terus terakhir njaluk foto. Anu minta foto, foto kok ape diweh-wehno wong sajake. Golek dhuwit tak iso. Yo. Terus ngene sing bojoku hati-hati kok nek Facebook-e di-hack. Enggak, tapi kan aku daftare gak nganggo ngene-ngene iki nganggo liya, guys. Iki matur nuwun Mbak Lia Anggraini ya. Semoga rezekinya lancar, berkah barokah. Matur nuwun sudah dititipi kanggo budiku tercinta Mbah Kemi. Ketoke wong lagi masak kok kutak-kutuk kok kene ya. Langsung diwehno. Oke. Mangewu. Iya mangewu ae. Sesek mangewu elek pisan. Iya, kok ngono. Mangewu elek pisan. Meneh, Mbah, cuman tok titipan. Rezeki. Jajan kok aja ngomong nominale. Engko tak duwike kekno. Engko jajan dhek wis diling-ilingi apa diapakno apa piye? Apa langsung muni makasih. Nanti reaksinya seperti apa Mbah Kemi sekali-kali di Prank. tapi satu lho guys, kok aku darani korupsi. Aja banter-banter nek krungu. Dhewe yo. Wah, ide nakal. Idene nakal muncul. Ya, dan dia anak enggak
mumpung kirem Hmm? anu. Kowe kok gampang karek muni duwe anak. Ya anak Urung pembawa ya, Mbak. rezeki, tapi kudu duwe tabungan akeh. Lah kowe engko bancaan sampai setahun mbok sumbang. Walah ora usah bingung ndek ana kuwi. Heh? Anak rezekine dhewe. Lah ki engko nek ora ndek dhuwit. Lah aku anak Dapin iki masan dadi tabungan. Wayahe iso wis ngono ae, ora usah mbok pikir merak kenek Lah nek gak iso rasa dibancai. kancani. Ya aku lho, Mbak. Anu, brokoane Dapin iki ya. Mbahku pas mati, bayi ini. Duit apa? Ya wis. Ape setahun mah bojoku setruk. Ya iso bancaan, duit konti-konti, mbok maling mbok. Ya, jadi aku berat. Em. Ya satu pikir teman-teman ngono kuwi. So akhir siap. Lah anak tuh tak dedekno konten kan. Tak. Bu, genten Aduh. anu Mbak, nek ngonten endi-endi anak tak gendong tak gendong. Astaga. Ya jenenge kan gendong. Ya Dapin. Cilik. Lho, Saya jaluk sarapan. sarapan mbek apa Mbak Eni? Jangan semua tak mbek panggang. Jangan masuk. Jangan Panggang lho. jangan semur tapi ambek panggang. Laki iki jamal semur ambek panggang. Mbah. Langsung. Sangen kok kaya ulo sawo. Iya, trik lho. Heeh, sana. Kan ngono ben sama ngono ben jebol lho. Lah rene angke ya apa ngono lho, Mbak? Iya nek orang kecap. Kayak iya apa? Kecap. Kecap apa? Semur tuh Lha tahu. lawan panggang ya? Aneh kok. Aneh iki ya ngono. Lawoe panggang. Kaya panggang. Cek ora gathuke jane yo. Gathuke. Yo. Yo ki panggang aku yo panggang jek loro tak elokno. Panggonan balur, tak loro enak den ora asin. Iya, trai. Iki kok biasa kok dia. Terus apa tak Oh, ditepungi ya, Nak, ngono kuwi. Gak. Oh, tepung ngambekan beras, tepung beras kayak lho. Belum kancil. Ora roh kowe mau marahi. Oh. Rasa merah-merahi. Bah, ini kok rezeki, Bah? Alah, alhamdulillah. Dari mana? Dari Mbak Lia yang ada Mbak Mbak Lia Anggreni. Anggreni yang ada di Sidoarjo. Wong tak bolak-balik Mbah kayak kowe. Mbok, iya nak man otak diwaca iki ya. Gatelen. Iya, aku Tangane ngene. tangane gatelen apa matane kedutan? Nek duwe tangane gatelan apa? Anu, Guys, Iya. aku udah beli nyipi. Nah, Lho nyipi kok alhamdulillah, Den. Pas aku ki digowo nanti, Den. Mame aku jak salaman digelem, Den. Lah, Mame nek tambane. Heeh. Tambane kok untung. Berarti aku apa dilindungi ya, Den. Apa digowo gak sida? Oh iya. Dilindungi untuk tombol. tombone entok dibeli-beli. Untuk rezeki dari Mbak Lia yang ada di Sidoarjo. Makasih Mbak Kenny dikasih Darjo 55.000 rupiah. Nggo tumbas apa? Nggo tumbas tempe, guys. Ya lumayan untuk 5.000 ya. Tak tampa Mbak Kemi aku ya seneng 5.000 ya mau, 1.000 ya mau, 2.000 ya mau. Tak terima Mbak Kemi kena nggo lawah. Ya terima kasih, buka-buka panjang umur rezekine akeh. Amin. Amin wis ya lah seneng. Aku niki seneng Den. Murah-murah. Iya wis Ya to. wis ya, Mbak. Kok barokah no apa barokah. Mbak Kemi iki nerima no. Aku terima dikek pira-pira aku mau. Iki nerima. tak dongan nomor kenak, aku seneng aku wis. Berarti tandane Mbak Kemi iki apik, ikhlas lahir batin. Maksudnya piye? Ya dikek pira-pira ki aku mau aja. Iki wis entuk tempe 2.000 ya. Engko lomboke 3.000. Aku lombok ijek anu apa? Ben duwe sithik. Lomboke? Bambi kan brambang no entuk bathi sithik tuku 2.000, 3.000 oleh. Engko bawang 2.000 untuk berambang piro, Mbak? alah pokok saya entuke aku. Pokoknya aku entuk seneng ngono Den aku. Terima kasih Mbak. Sapa? Angger. Mbak Lia. Mbak Lia Darjo. Sidoarjo. Amin. Rezekine akeh. Amin. Tak terima Mbah Kemi ya wis. Amin. Ya wis Mbak ya. Iya, Apa? ya apa mbah-mbah, guys. Aja pengen makan semur, anu jangan semur. Jangan nek kok anu. Aku pegang sawan kok. Apa tiga? Apa neh, rene. Kok mangan? Iya, ki 5.000 sampe
Ya mangewu kok ora. Oh berarti Mbak Kemi cek awas. Tak joli. Joli 100.000. Ya Allah, ya Allah. Gara-gara Aku kekel. Den, kok ngapusi wong tuwa. Mbah Kemi iki apa ya gelem. Sutru bareng. Deni iki lho langsung marahi ngajak ngono. Ya Allah. Ngayak di-prank ngono. Ya Allah. Muga-muga iki tak tampa Mbak Siti son. Mbak Siti. Mbak son? Mbak Lia. Mbak Lia Darjo. Muga-muga panjang umur jenenge akeh. Amin. Mbak Deni iki trimo ngapusi aku. Dikek 5.000 ya tak tampa. Aku mah 50. Iki kayak 100 ijo langgo iki jajalan karo piye? Yo tak terima tetep aku. Wis iki kan sesuk kena nggo tuku apa-apa, guys. Nah. Wis makasih, muga-muga sehat selalu. Amin. Ya Allah. Wis wis. Itu sarapan. Ya. Wis mateng kan. Ya Allah. Embung. Aku ngempet ke kalian aku batinku. Tung. Yo rezeki entonge. Tak tampa, mama ditambani kok ya. Heeh. Iki tombone Mbak berarti Tambane. lambange nek ngintung untuk iki. Nggo tuku apa, Bah? Heh? Nggo tuku apa? Sesuk itu langgo lagi. Iki nek 100.000 penghasilan pirang dina Mbak kowe nek mergawe? Ana 3 dino, 3 dino. Telung. Patang dino, Den. Patang Wong dino. sepi pasare. Wong aku ndek prayo, Den. Aja apa dikek kacang, dhewe aja ora dikek kacang. Sedinane entuk pira, Mbah? Ngono iki bakul bayem. Mati yo untuk 5.000 yo tak akoni. Heeh. Engko nganggo ramen tak akeh, yo nek 30, yo nek 20, mati untuk 22. Resik ya kuwi. Resik wis. Pokoke aku batiku sakmene, iki junge sakmene. Tak hitung ya, Den. Mboke pulake. Bendino lho, mergawe. Alhamdulillah ya, Mbah ya. Terus duwe mbok kelompokno apa mbok nggo apa? Ya tak kumpulno, engko sampean nggo bancaan. Poso. Iki yo tenan nih. Kok sithik-sithik aku nyolong sithik-sithik, Den. Aja dipangan kabeh. Lah, soloke dipangan, soloke dicelengi. Celengi yo, Den. Tare wong cilik yo sithik-sithik, Den. Wong bancane ora cukup di sakmene kae lho, Den. Heeh. Rasa bacaan Mbak. Gak bancaan yo. Gak usah. Piye, Den? Entuk ya meneng ae. Meneng ae. Kirime donga tok. Rasa nganggo. Ya Allah. Langsung nggo berkat. Ya Allah, yo rapi, Den kok. Ora apik yo rapi, sithik-sithik bancaan, Den kok. Iya. Wah, temen. Ya wis Mbak ya. Wis tak pulang aku. Ya, makasih. Wis, aneh. Cus. Nah. Mbak Lia lah. Iya, Mbah, kok koyo sanyone sampe teko kono ya, Mbah. Buka loro baru jebol. Lah ya, wis ya, Mbah, mantap ya, Mbah. Sudrun dene aku kekelen nang ngempet kuwi aku ora. Oh, aku ora. Oh, iya. Di mana yang paling penting ngono. Gak kan kok di apa? Di prank. Di oh, di Video luar idenya. turun. Di luar nalar. Yo ben ora kenteng-kenteng mau guys ya. Heeh. Kok Guyon. keliling-keliling lali, Pak. Tak kira pirik. Iya iki. Apa kucing ngono. Ya wis ya, pemirsa ya. Mbak Deni pamit ya. Ya matur nuwun kanggo Mbak Lia, ki mau mana sudah tersampaikan nggone Mbah Kemi sebesar 100.000. Muga-muga panjenengan diparingi sehat seger waras, panjang umur, dimudahkan segala urusannya. Amin. Wis, Mbak Deni dan Mbak Isma pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkepno. Piro? Sik dilungkas. Piro seteng krok. Yo irung pudinge dimekrok-krokno pemirsa. Genten.